Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa. Pelajaran basa Jawa dina iki ngenani bab aksara Jawa yaiku aksara angka. Ing aksara angka, para siswa kudu mangerteni bentuk aksara angka kuwi kepiye, uga kepiye carane nulis aksara angka nalika ketemu aksara liyane. Sumangga disemak video iki. Tutorial 4 mengenal angka aksara Hanacaraka. Tentor Duratul Malaha. Sugeng pepanggihan, nami kula Duratul Malaha. Kula temriki badhe ngandharake tata cara penulisan angka aksara Jawa Hanacaraka. Angka Jawa. Dalam aksara Jawa, penulisan angka dalam kalimat dap dengan menambahkan tanda pangkat. Diawali dan diakhiri penulisan angka. Siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu, wolu, songo, lan nol. Contoh penulisan angka Jawa. Tanggal rolas. Ing kene aksara Jawa biasa tanggal banjur diwenehi padha pangkat sangarepe lan samburine angka. Ing kene angka 1 lan 2. Tanggal rolas. Nomor 438. Ing kene nomor ditulis aksara Jawa biasa. Nomor banjur diwenehi padha pangkat sangarepe lan samburine angka. Angka 4, angka 3 lan angka 8. Tahun 2016. Ditulis aksara Jawa biasa tahun. Banjur diwenehi padha pangkat lan ditulis angka Jawa 2, 0, 1, 6. Banjur ditutup ing mburine ana padha pangkate. 1, 9, 7, 5, 8 meter. Ditulis padha pangkat biasa ing ngarepe aksara 1, 9, 7, 5 lan 8. Banjur ing mburine uga diwenehi padha pangkat meter. Mekaten andharan kula ngenani tata cara panulisane angka Jawa. Matur suwun. Nah, kuwi mau videone mugi-mugi saged bantu awakmu kanggo sinau ing omah ngenani bab aksara Jawa yaiku aksara angka. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.